atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku barang kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul tak bareng karo bapak. Nek dewa ora nduduhke bapak, mbok sampean gruduk wana bombong wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengokke mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cecok ditanang omahe. Papa pong ngono kowe. Papu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Nanti loko tenan nek carane kaya ngene iki, Jan. Ha iki terus aku lan goleki bapakmu nek ndi? Bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng Malang Padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah candra dimuka, kaluan ring ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning Malang Padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Ungkep loko dadi sapa Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Sapa kowe? Lho iki kepiye to wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong kok. Aja ngono, Bagong aja gawe bingung ulun ya, Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya nala gareng ulun tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanono ya, Petruk. Kula pundi nggo jimat paripe gayaning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun, Pukulun? Ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ah iya. Bener ta? Bener wis. Pukulun ngaturi prasaja kan panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye? Saplose Dono kalih Kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya, Bagong aku ijen. Oh, nggih. Damel grup meleh ora. Wis ora, Bagong. Wah, nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wonten wigaton menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong, nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun ki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya merpeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru, Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah. Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh.
Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dibageke tak keplak mutar. Kowe iki dewa kok sepelekke. Dewa cilik ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi Prapta Ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaprebawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana wasa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsangku yang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Prating kautusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapata merpeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki mung kono kawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Trada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawuh Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karangkadempel. Kita kinen bali marang Karangkadempel. Kula, iya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karangkadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ngatasi kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangane nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Nek cah cilik ora getak-getak tuman wae, yaene kok klitian. Sesuk sekolah kok lene malah dadi wayang barang. Wah, jane iku ki nek ora jembar atine wis kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning kula kepengin nyuwun priksa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Ora, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karangkadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dhewe sampeyan dadi otak plotroke katoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono lho. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar nang endi, kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya, Ndra.
Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ndelok Bagong karo sapa ora kuwalat. Bagong ki waton ledan ngono ki dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa daratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pon mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nanti. Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sanyatane. Nek sampeyan iso ngandake Bapak, Bagong, Bapak neng kene. Sampeyan mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Oh iya. Kula paranane Bapak, kula Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mengko nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana ning utung ngatine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku barang kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak, mbok sampeyan gruduk wana bombong wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye to iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cocok ditandang omah. Papa pong ngono kowe. Papu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Nanti loko tenan nek carane kaya ngene iki, Jan. Ha iki terus aku lek golek bapakmu nek ndi? Bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng Malang Padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Ambak ulung kula modar cemplungke kawah Candra Dimuka, kaluan rek ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning Alam Padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Ungkep kok dadi sapa Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Sapa wae? Lho iki kepiye to wis geger kaya kene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong kok. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngruthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngruthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra? Menungso ora tatanan parusmaning jajaran sukertane baune iblis lan Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, modin. Kudu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang.
Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mulih. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musih para titah. Aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding to. Lambene turah kok kuwi. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep narik lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu topo ae. Topo kok nggo panganan ana molen bareng. Ngeleh. Ngeleh ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik niku mboten apik niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ah, apa kowe? Plembungke sisan kowe. Ha. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki ye. Aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karang Kadempel. Nek ora gelem bali aku enggak rudo paripeksa karo kowe. Nek kula dirudo paripeksa carane cacing niku kepidak menungso ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungso. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampean, sampean aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kuwi? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong totoke njaba. Kaya ngono kok dewa. Lagi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakoke gunung tanpa guna. Ora minggat larak dhewe mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Nek koclok kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu kok. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho kok. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau nurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah to. Tenang kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pedhone nek kowe ora gelem ngewangi tak pedhone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nang ndi? Ning ya kuwi.
Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumama ning becik, wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisruh karo aku. Lah saiki ning kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tak arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sakarepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan. Wis tanganmu ceko. Sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge apa undakane apa-apa. Nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene gagah wani ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Kong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasuh ngono. Ya. Ngasuh ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso terus kepenak lemu tumantan. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora kuwatir. Ora tekan 40 lemu nyameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku ring. Dengkulmu mlacak. Ngedeg-deg iki senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Kong. Wis ora usah kuwatir, pethoke doa-doane terus. Ya. Marudaya pak pong mbok bola ngali cedhe saka sing gawe. Ya nadyan ora kabeh para durandara ingkang ndereke kalawan tindak ulun. Nanging kiraku iki wis cukup yen to kudu nundung lawan Bagong nggone tapa ana ing lengkeng Mahameru. Ana ing wana bombong wirayat. Nunding nggih pukulun. Brama wonten timbalan ing dawuh. Yama Adipati. Nggih wonten dawuh pukulun. Dina iki kita aja dikangelan ya, Nggih. Tundungan Bagong diwen bali saka Mahameru saka telenging wana bombong wirayat. Sabab kasutapaning Bagong nadyan Bagong drajate wong aceplik loro saudon terus saurupan Bagong ki mung batur mung wana kawan. Nanging daya kekuatane bisa sundul ana ing Kayiwangan Nakaryagara garaning Kayiwangan. Lho iki mekaten pukul. Malah samangke ketingalipun Bagong berguguk utawa piyambakipun boten purun wangsul dhateng Karang Kadempel. Mula kita ingin kudu bisa mbudidaya balekake Bagong. Merga yen nangani terus-terus Bagong nglakoni tapa ah sing ora tentrem Kayangan. Nggih, mekaten. Iwang Mikulun Jatimurti paring dawuh kelawan panjenengan ulun supaya mereka daya piye Bagong supaya bali marang Karang Kadempel. Mekaten pukulun. Kae kula mekaten kula nyuwun pamit madal pasilan utawi nyuwun pamit mapakaken dhateng Bagong. Menawi kula jum saronare saged wangsul menika langlah langkung prayogi nanging mrawi boten sepurun wangsul. Kelanono kula badhe sekedhik paring pengajaran dhateng ponakan Bagong. Ya, ning surti ngati-ati lho Indra ya, aja grusah-grusuh. Arep dikaya ngapa Bagong kuwi wong dugal kewarisan kuwi atmajaning Semar. Semar iki Kakang Bathara Ismaya. Mula yen to nganti Bagong kedunungan daya kekuatan kita aja kaget merga wong kae pancen kuwi nang dening dewane. Lho iki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Brahma Yama Adipati awat-awatana Indra kira-kira keseser musuh Bagong
Wangono ya nggih nggih ngestaken dawuh iki ngestaken dawuh nyuwun pamit wo. Sing ati-ati aja ya bocah cilik. Aku kok ketir-ketir atiku niatku ora mbelani karo kowe ning aku mungkur karo Petruk mau kok rasaku kok ora mentolo. Mula rasa wedi le. Nek pancen kowe engko wani karo Dewa, nek pancen kowe iku kena apa-apa tak bilani. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati. Kowe lara aku lara, kowe mati aku mati, Gong wis rasa kuwatir. Iki tenanan momeng kandhek ana ing lambe. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae. Niki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe engko weruh, aku cilik diajar karo dewa, gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jake rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya ku? Maksudnya piye ku? Aku adoh, tak ceraki. Nek cerak, tak doi. Terus larang belani kapan? Hah? Nek belane rasa nggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Serak tak doi, adoh tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane ceko sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis rasa kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewae karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Truk. Heeh, pokoke. Ujuk langsung loro, Truk. Mungsuhe loro ya, Truk rene, Truk. Ya.
Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adiyo telu, kono loro adiyo loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya? Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsu kok milih-milih ora. Bathara Indra. Yo, Bagong. Ndas pundi Mukulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Rada kene nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngalas Bombong Wirayang. Lan aja bacutake nggon mung nglakoni topo. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun Bathara Brahma. Wow, Bathara Brahma. Heeh. Dewane ngopo? Dewaning geni. Wah, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo. Aja ngeyel. Ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake cemlongake ning Kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun ajan dewa kayangan ngebiyuki lengkeng Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton lan desane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah. Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kono mung kaya ngono angel lho. Kok kaya didelek-delekke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Ha kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Iya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi bathange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya bathangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena nundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku pangga kayane. Terus ya. Girap-girap. Ah, semua dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono. Ah iya ditonyo Bathara Indra.
Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ra apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa, ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan to. Heeh. Tak candak tangane setak durke sit. Lek kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak. Gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena, ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa do goblok. Lho. Aku duwe aji lembu sekilan tak guang kok to. Mergane, wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. Lho, gunane ngono kuwi saiki delon. Kowe ngantem ora kena to. Wah iki mati tenan awake dhewe terus. Ha iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki nanti. Nek jarene bapak lho, jarene bapak mbiyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa-dewa kuwi papane ning kayangan nggon. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Mergo pancen mesti derajatmu iki sak ngisore dewa. Terus jarine bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi ling ngantem dodo medun. Kene ngene. Heeh. Meteng mesti kena. Kene mesti kena. Entuk wong kuwi ngisor dodo kok. Wah, mati kowe. Ngantem sak tutuk-tutukmu acan, dadak slentrek ora mules, aja tundang bangkong lekane. Sirah dilungake. Ayo ngantem sak tutukmu. Ayo wis. Persiapan mlebu ICU engko. Lho kok malah sumbar wae yo ngantem. Mati dari aku nyoti bakno pecah siramu. Ayo guys aja omong wae. Ayo mburi. Mati. Mene gantine dodo apa? Nyo. Lho ora apa-apa. Ora apa-apa ki padake aku ya anak dewa. Kowe mau ngantem aku ora kena. Saiki nek nganti ora kena, aja dundang Bagong. Apa kira-kira iso ngantem dewa? Kon ngantem tenan. Iso kira-kira ngantem dewa. Kon ngantem tenan. Antemen iki Gane pati. Waduh mati. Apa kowe mati ya. Waduh. Bigong sukses. Jos wis. Pantem nganti suarane mapuk. Langsung wetenge dicekel mules kae. Oh to. Pantem nggon apa? Nggon saklar. Nggon saklar dengkulmu ora. Sono Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngene. Ayo sambat kowe. Amo Sranata Jawata ing banyen pojok kaya. Sanjak kowe kancamu. Kakang Bathara Indra mundur merangkang. Waduh mati aku Bagong kok ngerti keringkiane dewa. Lho Kakang Bathara Indra dikapake. Wah edan yayi edan nginceng sak penake dhewe.
le ngantem dipol-polke wah nang weteng semengkring rasane. Aduh. Waduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Boleh mlaku kena apa? Wah loro banget. Kena kain kuwi loro banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dagine poho kawan. Siji iki apike awake dhewe mlayu kok. Ki dewa tukang jabut nyawa. Sapa jenenge? Yamadipati. Ayo sing jabuti nyawa-nyawa kuwi. Kowe maju jabut nyawamu modar. Ki nek siji iki awake kudu mlayu, nek ora mlayu mati tenan. Minggir, gong. Kowe ngono dikandani ora kok? Nek kowe maju kowe engko dijabut nyawane kowe mati aku kekelangan. Aku malah kelangan kowe, Gong. Kendel ya kendel nek aku hitungan. Kowe ngopo ya cangkeme jebak-jebak. Hah? Nek wis wani aja wedi-wedi, nek wis wedi aja wani-wani. Pati uripe menungsa kuwi gumantung Gusti, ora gumantung Yamadipati. Yamadipati urung jabut aku tak jabuti untune. Lho. Mundur. Gong, kowe mati tenan. Kowe mati tenan nek musuh Yamadipati. Petro. Mundur. Bisa mundur ora? Persnelengmu rusak ora bisa mundur. Ora ning aku ngeman ora sato eman. Aku mati wis tak ikhlaske mati terus. Aku ora apa-apa tekane mati. Kok nangis? Wedi. Agene wedi kok. Ngono aku kaya kendel-kendel ora. Mundur aku ora apa-apa wis tak ikhlaske. Nggo mbelani karo desaku, nggo mbelani karo kuthaku. Aku ikhlas mati ora apa-apa. Aku ora mendho tak tenjang tenan ra mikir kowe kok. Karepmu kok. Tukang jabut iki ya. Jabut nyawa. Ora mbok nyawa mbok sing penting kowe tukang jabut to? Iya. Ayo arep ngapa kowe? Kowe gelem bali apa? Ora. Ora gelem bali jabut nyawamu. Piye? Jabut nyawamu nyawa. Nyawa jabutan. Kowe iso jabut aku, bumi langit tangkep mati dari aku. Wis candak silahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perut kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Ono. Yamadipati kok bagus. Bonek musuh pono kawan niku kewirangan. Ajeng kula jabut nyawane, ajeng kula candhak sirahe angel raja mak lunyune. Bul Bagong niku sirahe digrujuk solar.
Anggere keneng mlunyu, keneng mlucut, keneng mrucut. Lah cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Lha niku nek ngethok mbaka sithik krak-krik niku sak gegem abrol ngoten. Aduh. Panas iki ra jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkelmu kuwi. Piye, ha? Are gleneng ya kowe. Aku madake wedi karo kowe. Iki Bagong Kondyang bengi iki. Ngosasik dewa ayo. Kowe arep ngapa kowe? Arep mbelani kowe? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pombong kowe ya. Tak katutke dosane. Iya. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sudet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku. Kakang Rada punawi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung sami kendang kapracondang menika kados pundi dalah Bagong berguguk nutawaton boten purun wangsul dhateng arah kadempel piyambakipun pinetapa wonten telenging Wanabamba wirayang wonten lengking Mahameru ingkang dipun suwun Bagong purun wangsul niki kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya monggo Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan durungipun ngantos dados daredaning para dewa kaliyan pun Bagong ning eling-eling garing Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut boten kanten-kantenan kula semangkaken dhateng Paduka Bathara Guru Bagong kita kena ulun nilikake apa ora kawan Pandhita kang kinarewang set pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone Truk sapa iki Truk? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Kayane wis menyang. Lho. Muridé durung teka kok wis teka. Bathara Guru dewaning para dewa ya kluthuk kowe. Tokok sisan. Sing tak tandani. Tangane kok papat ya, Tru? Ora apa-apa Bathara Guru kok. Wah. Aduh suwi keleke papat. Le ngosoki suwi. Ya ben, iki senengane karo Bagong. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh kula kita ngerti ulun sapa nggih kula ngertos Paduka Pulun Bathara Guru kita kuwi ngerti ulun sapa sesembanipun para titah ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rada kok kita ora ngestoke nuwun sewu Bu Kulun kula dereng purun wangsul sebabe Bapak ical lho ilang kena ngopo mboten ngerti lali deleh hus Lali dele ora bapak ki menungso. Heeh, pokoke murca saking Karang Kadempel. Kula purun wangsul. Mergo kula ya digegawan kepengin bangun desa, bangun kutha. Iya. Ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur,
kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun utusan lan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita moh bali? Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake tapa ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadhahi daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh nyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga, Gong. Ora edan kowe iki. Piye to, Gong? Meneng ah. Oh minggat bae kana. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuwatane Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kana kowe mulih kana. Kana ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh. Aku moh, Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kana mulih kana, Gong. Wis ku santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki ku jane ra ndek kekuatan. Nek ndek kekuatan mesti dadi Bathara dosen. Hus. Iki kan dene guru terus gajine ra mundak-mundak. Ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Panakawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nimbake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu kula. Kene margane pati kita Panakawan. Kapracundang kuntal kaprapal Panakawan Bagong mbuh menyang endi tibamu urip apa tekaning pati kuwi dudu perkara ulun. Ing wigati ulun bisa nyingkirake Bagong saka lengking gunung Mahameru ana ing alas Bombong Wirayang. Kakang Narada, Bagong sampun kendhang kapracundang Kakang Kanika Putra kula nyuwun nyuwanaken dhateng Yayi Permoni nggih Panjabendari Durga kinen swangun ngarsa ulun Kakang Kanika Putra. Pandrawatata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Sartaja ning kengkeri ning dandang maur kabeh dibudhalake lumarep ning Karang Kadempel. Dina samengko diwarake mangan kawula sakarang Kadempel. Oh, lah dalan nyuwun pamit madal pasilan. Hati-hati aja ya bocah cilik Caranaya.
wis positif. Positif piye? Mbok dipresake nek positif. Tegese kelangan nadi, Rek. Mbok apa sing apik sangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso. Nek sangkeme ketekuk. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lakon karang kadempel. Tumpuk matumpah-tumpah kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Awak dhewe goleki Bagong cetha adoh banget kontane wong nalika semanten sarwi angen mbus-mbus dateng kuwandanipun ki Lurah Bagong Graita bilih Lurah Bagong sampun sirna sigra ndekem punang batheng wonten ngajenganipun Lurah Bagong. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Wara. Wila dalah. Sasuwene aku mapan ana ing tengahing alas. Pinarengake dening para Jawata tunggu ana ing alas kene. Suwene ora tau weruh ana jalma menungsa ingkang mlebu jroning alas. Lah kok iki ana kuwanda ingkang gumrithak. Mapan ana ing tengahing alas mongko ndawes padake tatu ingkang aran Kranjang. Mergo kena watu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang. Wah, kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titahing Bathara ingkang mapan ning jroning jurang iki. Mongko ndawes padake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titi wahyaning mangsa kala. Yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Ya. Mbok menawa iki dadi kewajibaning Andhaka Dewa nggone bakal